Bismillahirrahmanirrahim. Rokok baru ngopi, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Ngopi dadi teman sejati, ngopi tambane ati. Saiki Mbah Cindungo marang sapa wae isuk iki sing utange akeh pinaringan lunas. Sing duwe penyakit apa wae pinaringan waras. Urip berubah, rezeki berlimpah, ado masalah warga ngibadah. Alhamdulillah, warga Tulungagung, warga Diri, Blitar, Trenggalek, Surabaya wis kabeh wae sehat selamat kabeh sak warga, adem ayem, akeh rezekine, akeh dulure, tambah kancane, tambah rezekine. Ngopi sak Tulungagung karo Mbah Sidoyo. Amin amin ya rabbal alamin. Najan nang omah ya panggah ngopi. Mantap hati karo ngrokok. Pikiran ayem, adem lan marem.